Iya Gatot Kaca. Ari Gatot Kaca iku kuwendut wong sini nggurine isun. Iya kayak konon. Tapi kun Gatot Kaca asli. Maka aku Gatot Kaca palsu, Gatot Kaca mainan, Gatot Kaca oli ya biasa ada si nyandang. Berarti dibalik nih majikan sih Gatot Kaca anak mani bos besar ya emang anak. Master mati ketik pinang keresing di Korea mengek bos pemarajanya angkat tadi weka hormati. Harapan mendi sih Rane. Kok dingin. Kaya wetenge mules sih dak. Kok harapan duri wis wis meneng. Pengen nguyu meneng. Ah. Ya kok nene mama neng ngising ning kene wis meneng. Kok cungri sing tuku pempes. Di pempes sih. Di pempes iku beli metu sih dak. Dodok sebener sing dadi bose Gatot Kaca bose sih dak siapa ya anak tangan kau kukur baik apa sih lo ya buka tele mana-mana sih dak berkadu-kadu sing dadi bose sih dak ngomong. Tapi aku aja dia pakai aja disakiti. Mangsa tak sakit malah tak upai mangan, malah tak upai rokok, malah tak upai nginum. Sok pilih apa mangane, lawi apa, rokoknya apa, nginumnya apa. Tapi jawab, sing dadi bose sira dalang biang keladi malsuaken Gatot Kaca, siapa saestu deh? Bos. Iya bose sira siapa? Bos Dorna. Bos Dorna. Iya Dorna sok kelima. Ari bos Dorna iku kayak apa? Sampai durung-durung. Isun beli kayak apa? Karena cirine matane pedet, cungure bengkuk, lambene merot, kulune ulah lanang, tangane dengkol, jijine kiting, ari ngomong wajo. Dorna sok kalima. Ora kapindo gawe. Kuwendu tuh wong sini gurine sira. Lah iya ada cari apa aja lo keceplosan sampai iku di bos donan ana ning guri kudi ada kok nene piwe yang nasi bedi nasi wis dadi bubur ora bisa kok dadi segaman gara-gara menikah kompenya nak iku di peluk lo penuh kok endah ngantuk gitu dodok mana ngarep menurut penjelasan Gatot Kaca iki Gatot Kaca palsu mainane Dorna sing dadi biang keladi Dorna sing mitnah Gatot Kaca asli la ilaha illallah Kresna mama arep takon karo Kresna endane Kresna ku percaya karo bocah Gindoro iki aja gampang percaya wong dadi pejabat ku Kresna wong dadi diwa kamanusan zaman sakian menghalalkan segala cara manusia ku segala gala sih dah bela diri manusia ki awatake kembu si mana siapa baru bocakin ki arpan beli sakaken nama baiknya mama arep jiumusaken mama bela diri bakal mengkene gini lamun bener mama dadi bose cang bukti ne apa cang mama dadi bose raiki yen ki goblok la ilaha illallah arpan medungin nama baiknya mama sih ngaku dadi bose mama sih aku kenal beda gak suruh sih aku jauh pemikiran cukup terus komennya lamun bener sih dah ngaku sih iki anak buah Dorna sing dari bose anak kanggo tanda pengelai anak
buktine yen si Reki dari anggotane atau anak gue dona. Ya anak. Apa sih dadi? KTP. Lang di KTP nih aku. KTP ini kartu anggota ning sejerone kartu anggota kin hana fotone bos dornane. Kombayana wis jelas. Tanda tangannya dorna pakai zaman sakit mempercetakanku bisa bae sih la ilaha illallah. Tanda tangan dipalsuakan zaman sakit mah bisa sih la ilaha illallah. Sira de harapan percaya baik akeh fotokopian zaman sakit mah sira. Akeh pemalsuan zaman sakit mah. Cungkring siap majikan. Maling kudune ngaku diapakaken ya dikebuki. La ilaha illallah masa arep dikebuki maling. Ya sesuai prosedur sira de ngomong karo wadah lah. Jadi priwen gini majikan diidini. Ngomong. Sing gore wis pangung, sing ngarep wis menyon, kari sing goreng kongkon poklere metu. Iya belian sira ngakui bose ditiakal dipokol malsuaken Gusti Gatotkaca. Beli yakin iya beli. Beli iya beli. Beli yakin iya. La ilaha illallah. Semono iya nek ya tanggung sih tangane. Masih dikampleng bae. Dadi bener sing malsuaken sing mitnah sing gawe Gatotkaca palsu awak nudona. Iya bokan. Ai masih bokan. Pentung maning cukring. Iya. Duanya iya. Bikin mama gayanya sepira di kamplengi bae. Tor nangis sini kan sira-sira. Bagong gareng dupai mangan. Siap, yuk mangan yuk. Mending dengan aduh ampura Gusti. Kering. Ini botol ciliknya kering. Botol cilik apa? Obat tetes. Loh, masih harapan di obat tetes. Mau ngarapan di obat tetes mau bisa isu. Mangsa. Kong bayaran ngisi dah. Apa guru besar gisi disidakan sampean apa? Wis Saka. Di sini sidakan. Gawe isin, gawe bilang, gawe manuba. Wis cukup Kak, cukup. Mengkelak. La ilaha illallah. Ibu di manjing longan betang paringan iman.
ditakoni Jengkring. Ning ngendi genahe Gatot Kaca palsu? Ya Anane ngendi? ya. Aja! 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 La ilaha illallah. Aduh enak. Dia apa kena kering? Ana duwe enak ya. Cung Gatot Kaca. Den selusuri. Kombayana wis ngupai buru. Yen Gatot Kaca palsu, ana ning jeroning Jeladri. Yen uga mangatan kalilan pamit tramat Dewaji. Sing ati-ati Gatot Kaca. Dendam aku wis kesuber. Atma bariatma. Lusik naga percona. Dendam lawan Gatot Kaca. Gatot Kaca. Lenger tak saujanggane pinasa mangsa Kaca.
enak temennya Pak. Sing ngawit sore brau-brau ngedri esuk-esukan. Iya iku badute nembe nongol, Pong. Wah, entas rolling ya Pak. Kayak Mas Orene ning organ dikit. Sandiwara. Ah iya ning sandiwara cilik disit kayak Pak. Mana mene dalane mono. Saben-saben tekaning kejahatan pasti lahir kelawan kedamaian. Lamun langka wong jahat kaya dia beli enak cukring. Beli rame cukring. Ajak orang-orang kudus deh. Gak masuk bisa ngomongan. Kakang Semar pripun kira waras boleh jati tumekawan ya waras langkah halangan laka rintingan langkah gangguan zaman ini ya donan lamun laka donane jagat beli rame majukan Kakang Semar entas mendi prakan gue yo kadang sandiwara ora wayang jambu panggungan bulan-bulan iki mah lagi sedih Pak seneng sedih yo winginane entas mlangpak sandiwara saking wayang suki gini ning wayang man ya tapi sing aran duit mah ya anggar sira-kira lampahan sampun babar waktos kang sampun ngijinaken kirang kelawan langgung nyuwun agung pangapunten sambu daya kelepatan sidebaran kalian kembang Wijaya Mulia kembang wujute jaya kula kang den tanggape mulya bapak kuwu seperangkat desa lan uga masyarakat sementan korobatan sanggulatan cep gayon